Lho bocah iki piye? Sing arep lungguh sing guri menyesuaikan ngono, Nduk. Menyesuaikan berarti ya duduk. Ya Pak Eget, alhamdulillah kita bisa ketemu lagi sekian lamanya. Terakhir ketemu nggih Ponorogo. Ponorogo. Nggih alhamdulillah niki mau mboten janjian to Om Eget? Ora Kita janjian. sama-sama ijonya kan? Wih, iya berarti kita ya sehati ya. Iki. Iya, sehati. Ijo ki artine iki lho jodone. Ya. Eleh, andane mau nek ndik cilik anake saiki sakanane. Sinden-sinden do srek ketika tuwek Pak, tuwek eling. Iki yo anakku. Beno to yo. Iya, anggap bae iki bapakku ngono lho. Anggap ae bapakmu. Piye kabare? Alhamdulillah bagus. Saiki kok tambah. Sampean saya suwi nek kemajuane lho Apa iki majalah. kemajuane wong Saya suwi saya bagus ya toh. matur nuwun Saya wangi. Agek awakmu tok sing muni bagus.